jenenge wong wedok pitung sasi ra kesenggol wong lanang ki ra yo engko nek arep nyang padha lara Mas yo padha pun kakak lara yo iya pitung sasi lho Mas pitung sasi ra ngonoan kok lara iya aku nek lara ora pitung sasi lho Mas iya nek jenengan kersane aku ora ngladeni dosa iya kula menika sinten to Kang Mas sanes tiyang sanes kono garwa panjenengan Kang Mas iya ning aja ngono ha iki gancele garwa iya iki jenengan Kang Mas iya aja kaya ngene to diajeng mbok mlakune ra ngono tak jambak lho engko aku pengen anu karo anu apa jenenge Ratu Podang Kuning Mbak Elisa sisan karo bestimu Mbak Tatin Titot nah iki sing diantu-antu penonton kira kridane Mbak Tatin karo ngoten nggih Mak Cange yo lagi monggo aku rindu padamu. Kami sudah maju. Iki lho ana Mbak Via. Ana iki Anting Salindri. Kok Anting Salindri? Anting Salindri. Oh nganggo ciliwir. Iya. Ana Mbak Agnes, Mbak Indah, Mbak Ayu, Mbak Ayu, Ibu Pras. Penonton itu sing ditunggu-tunggu itu Mbak Tatin Lekmin karo sliramu. Nah. Leres toh? Leres. Nah, apa meneh wong loro lho. Saiki kan lebaran sing ditunggu-tunggu. Maaf-maafan sih. Sing arep bermaaf-maafan sing tuwa sik apa sing enom sik ngono. Sing dhisik aku sik wae. Maaf lahir batin nggih Mbah Imin, selepat nyuwun pangapunten. Iya. Sami-sami Mbak Tatin sadangunipun sareng kali panjenengan omonganku sok pedes sok nandes penggalih sing loro ramung panjenengan tok mbok ngono fans-fans panjenengan fanatik panjenengan do loro ati aku njuk ngapura. Ijene kok le salaman rada kencenging apa? Iya ora apa-apa. Bojomu wis pasrah karo aku kok. Masa. Titip Tatin ngono kok dipasrahke ngopo? Apa duwe nggokan liya aku kok dipasrahke aku. Ya wis ben sak karep-karepe ben seneng to nggih. Lah wingi kula ndereke Mas Eko Egol kang rendang kan nggih Mas Tulus to. Tendheko ra ya urung sing raja-raja ya awakku to ning kono sidane. Ngerti dhewe hawa dingin ning daerah Merapi Sari kono kok. Merapi Sari ya. Kok ora berpelukan to? Ya piye to Tapi yo lanang kok yo saya berpelukan yo piye. Ning kok apa dicoba ngono piye? Jarene meh mari wedi aku. Oh ya wes gak sengit karo Mbah Imen. Loh, kan gak ada kata sengit. Itu kan cuman gojek panggung ya. Nah aku nyoto ya. Ya wes. Ya wes jodohan meneh rasa salam-salaman. Piye ta baranu kok? Obar njaluk ngapura kok jodakan meneh. Lah ya piye apike cah jodakan wae kok. Pokoknya sukses selalu ke panjenengan semuanya. Injih Mbah Kaji. Mbah Kaji umroh. Saiki wis kaji umroh nggih. Amin. Untuk diperbaiki. Apane? Tekone maksudnya. Tekone apa bentuke le didandani? Bentuke iso diperbaiki, Pak. Ya iso. Iso. Kok dipukul. Guru sak mlinjo kok. Kontes bawa. Kontes bawa saka Mbak Inces tekan aku Mbak Tatin karo Sang Dwijo Mindolo. Sak geter ya. Nadyan wujud temung peksi
Ya, Belisa. Ati aku pengen suarane kaya Mbak Inces. Piye ta? Piye carane ya ben nek mikir adoh tapi ono suarane ngono ya. Oh, dadi suarane ben metit ngono ya. Iya. Lah piye lah? Nek aku ki suarane ben cilik ki ngempit. Ngempit tole. Ngempi tole. Heeh, lah nek kok sampean gak rara nek sing dikempit. Ora ngempi tole. Heeh. Dia tole ra, Mbak. Ngempi tole piye? Apri. Halo Mbak Tati. Kamu bilang Ngomong apa? apa? Tole. Betul. Bu Tatin. Halos manis nang sam make. Monggo Sang Dwija. Sang Iya. Maha Guru. Aku nggak mau kalau di belakang terlihat rata-rata banget. Ya. Walah men men. Wah. Jos tenan iki. Elak tenan lho suarane. Elok. Powernya sudah dapat, karakternya nggak bisa ditiru orang lain. Nah, ora suara pasaran lho Mbak maksudnya. Iya. Istimewa tenan. Dasene icul piye ora? Masih lho dipokoki bapake. Dikeploki to. Carane nyolong napas bareng wis ra konangan to iki mau. Ora. Goleki Klemer. si podang kuning. Sukimin. Woi, Malek gede. kok malik gede kan? Nek celoknya Sukiman gede to. Kaget. Berarti suara lenang. Bisa lah ya Sukimin. Lah. Ibo bunga Begagah, ingat Begagah. diku. Wedok meneh iso kaya ngono. Isa. Delok wedok neh piye? Kok senep nek suwe-suwe. Bledos. Masa bledos. Engko nek meledos ra kena nggo korban. Jane Karena gue jalanan lato-latung. nek kambing kurban kae kan sirine ngono kuwi, ra entuk siji, ra entuk cacat, ra entuk Sanglir mbak semuanya. ra entuk. Terus harusnya hewan peliharaan, bukan hewan curian, bukan hewan liar. Iya. Gitu loh. Cukup umur, sehat, ngono, ora cacat. Iya. Kok nek ngene ra kena. Iya. Ayo Ci. Cinta. Yo. Nyanding bisa Bisa ta? Ngempet ta? Kandani kok. Tenang. Wedok. Taham Tenang. Wedok. Lena. Oh, terampil. Elak tapi kahanane tole. tak kok fresh care sik engko. Oke, fresh kan ben apa? Terus Ya piye? men rada sirep toh. Wah. Ora ka mebul. Ya Allah. Yo. Aja do macam-macam kok disuwuk lho malah. Kok kaya Ayo. bayi dipupuki brambang. Ayo Mbak Tati. Saya. Walah. Iya. Salah gayane. Wong Sentolo iki. Lah piye, Sang? Saya. Pulang. Wong Sentolo iki ya Indonesia loh. Itu job nang Jakarta situ Geldino wis saya. Saya. Saya lah ya apa aku kleru? Kudune aku muni piye? Saya. Iki suara ketemu Kak Apri kok dadi lucu banget terus Ya. saiki. Lah ketemu Mbak Ika iki aku seneng banget. Mulai ya. Iya. Kok malah duduk?
ngancani tole nyemangati. Asam auratnya kumat. Oh, ngono. Sama aurat. Aw. Niki sinten niki? Namine sinten tole? Alah. Kok Iya ya anu langsung gede sik no namine Aduh. sinten? nangkep ya nek sing ro bagus-bagus. Febri, semangat le ngang sukawruh nggih. Nggih, Pak De. Jangan putus asa, jangan mudah puas. Nggih, Pak De. Nggih, Nek Pak De. kira-kira pikirane bunek dolan ning Klaten ya nek. Nggih, Pak De. Kon Pak De budi kok Pak De. Ya ngedrop langsung aku. Lagi arep mribik kok malah di. Ayo Bu Tatin. Esok awan ning omah wis ora krasa. Guyuran angklek isih tak sayang. Utang-utang meter aduh goleki. Ora krasa esok awan ganti bengi. Terima kasih Mbak Terima Tatin. kasih, Mbak Lisa. Mbak Tatin goyangannya apik ya, Le. Sansaya kendel saiki wisan Mbak Tatin ki nek Ya. goyang. Tok piyake to, Bri? Lah piye to? Nek putri ki ya nek goyang ya jangan berlebihan koyo nek kowe ngono kan ra apa-apa lanang. Nek piye putri kan ya ana sarusikune ngono. Lah cirku ben Mbak Tatin ki ya hot ngono lho, Le. Karaktere dhewe-dhewe. Oh, iya. Wisan, Nggih. Stop sik. Ya di acarane Bun. Niki pramene pripun, Mas? Loh, monggo. Wah, jan. Nyun sewu lho Pak Basuki. Alah. Padune mengko nek Kalau wingi nggih kula sowan pisanan ten mriki nggih Pak Basuki ngendika, "So munggah Mas, esuk ngerti dhewe." alah. Kok sok bijak wong arep agak halus kok dadak. Nek ora tak sawer ya tak paringi keris. Oh. Apa kok dibuangkan lho. Lah nggih ya karang goleke dhuwit yang nang panggung. Piye jeng arep pramen apa? Nggih nderek jenengan. Sri Tanjung pareng, Rajonggrang pareng, napa-napa pareng. Jograng sik gandrung kowe ya. Oh nggih. Si Tanjung iki trisane piye? Sing aku disiksa, tak pateni. Aku Iki dawane bojomu Kowe jenenge curiga Sri karo aku Tanjung. ning gandrung sik ya itu. Jenengan sida paksa. Lah Gandrung sakmene sik ra jenengan apa-apa. lunga ki Sri Tanjung ki digodha karo Patih Siladikrama. Terus jenengan mantuk, muring-muring terus bojone mbok dupaki, mbok geceki. Heeh. Disiksa. Disiksa? Iya.
mateni. Wah, Kok diampili keris Pak Basuki? nggih, ngambil kerisnya Pak Basuki. Nggih kula mateni banci siji niki. Dana semen ya ditutuk ben kayak ketupak Sabta Mandala ngono lho, Mas. Nun permiarsa wilujeng dalu wilujeng pepanggihan kalian prokadang seniman seniwati sandiwara ketoprak warga laras ingkang ing dalu menika kepareng hamba bar cariyos Sri Tanjung Sidapaksa dumadining kitha Banyuwangi. Wondene paraga ingkang kepareng ayagati Ki Keswan Dwi Nawaeka dalu menika kapatar dados Patih Sidapaksa. Wondene artis hit dari kota Klaten mimin angga inggih pringganing Tias Ari Gustanti dalu menika kapiji dados Sri Tanjung Panut Apri Wibisono wekdal menika kapatah dados Mager Sari utawi Gedibal Gabu kados pundi babaring cariyos dumadining kitha Banyuwangi sumangga sugeng midhangetaken. Gusti Putri kang kula tresnani. Piye piye monggo rasamu tumandha ana ing Taman Saripatihan kene piye. Nggih remen raos kula. Kok kula pirsani panjenengan menika kok kados cahayanipun niku kados aclum, mboten patek mboten enten gairahnya. Cahyane aclum, aku katon landang sungkawa ngono. Leres kok kados ingkang wonten dipun penggalih ingkang sanget ngoten lho. Apa kang mbok aturake mapancen jumbo karo kahanan sayektine kok piye? Napa panjenengan dipun tilar garwa panjenengan menika terus nandang sungkawa ngoten lajeng jenengan terus sedih ngoten? Bener kandhamu jenenge bojo Senopati, bojo Patih gek mongko Kang Mas Patih Sidapaksa anggonipun jengkar saka kepatan wis 7 candra lawase. Kepareng upadi tumbaling negara merga kadhawuhan dening Kanjeng Adipati Sila Hadikrama mula nderek ama muji ya Biyung. Muga-muga garwaku kasembatan Kang Jinangka etuk gawe Biyung. Nggih panjenengan ampun. Kopi, kacang godhog. Oh Mas, bar piye aku Diajeng pun Kakang Kang Prapto diajeng. Menika Gusti Kakung sampun kondel lho Kang Mas. kok kaya cocok karo rasane ngati Kang Mas Pak. Biyung. Aku mimpi ora garwaku wis kepareng kondur piye. Menawi ngaten Gusti Putri panjenengan sekecakaken kalian Gusti Kakung kula tak ngerampetaken padamelan wonten wingking nggih Gusti Putri. Ning aja atu-atu aja negake aku. Boten kula badhe mangsak kagem Gusti Kakung. Mbah. Saking rawuhipun Gusti Kakung. Iya nih yang mbok ngaturke bekti sikik karo bendarane. Nggih. Katur bekti sungkem bekti kula kagem panjenengan Gusti Kakung. Iya. Dipun sekecakaken kalian Gusti Kono Putri. godhog-godhog wedang. Biyung. Nggih. Tuku mie ayam sing kira-kira jalake 8 kilo kono ya Biyung. Mie ayam ndas pedus diajeng. Piye pawartane saksuwene pun Kakang tinggal ana ing Patian kene. Kang Mas Patih jenenge garwa menika sampun 7 candra boten kajamah dening Kakung. Raose nggih kapang to Kang Mas. Ya syukur. Pawartane para kawula piye? Pawartane para kawula piye? Nggih sadangunipun panjenengan jengkar saking kepatan menika. Kang Mas. Sampeyan arep ngejak toprahan apa bubar?
Iki wis tak serius-seriuske lho. Dilanjut, Ben dilanjut. oleh olah seko Dilanjut. Basuki. Tak Dilanjut. apik. Iki Dilanjut. dalang apa manuk terutuk ngono kan kok Yo, dilanjut gitu. Wis positif ra. Dilanjut iki positif. Positif. Aja nganti kelangan ngono. Aja nganti diajeng. Pun Turun. Kakang kapan Turun. tak antil lho Mas. Mas Dalang. Kang Mas. Hei, Beneh kalitan padatan lho Kang Mas penyen iya. menika. Aku kapang banget karo kowe. Ya wong lanang ku biasane ngono kuwi ngampusi. Wis pirang condro anggonku lunga saka kematian. Panjenengan pitung condro Kang Mas. Jenenge wong wedok, pitung sasi ra kesenggol wong lanang ki ra yo engko nek arep nyang. Padha. Lara lho Mas. Yo, padha pun Kakang. Lara Iya. Iya. pitung sasi lho Mas. Pitung sasi ra ngonoan ku lara. Iya. Aku nek lara. Ora. Pitung sasi lho Mas. Iya. Nek jenengan ngersake aku ora ngladeni dosa. Iya. Nek sampean ngersake lara. Wes. Iki urung sedih ya. Iya. Lara. Gua pun Kakang tepo-tepo karo sliramu. Ban, Kula Gusti Kakung. kono metu nang warung golek lenga kelentik. Nggih napa? Ayo nggo ngusapi awak ben lunyu. Ban, diajeng. Jane Soalnya rupanya ya apik bane karo diajeng. ceritane nggih ayu kula. Oh iya. Gegandengan aku ki kangen karo sliramu ya coba aku tembangno. Tak nggone rasa nggo ngobati rasa kangenku ya. Ayo Pak semangat. Cendak wae ya. Kangenku. Pelok iki slendro kupinge. Slendro berarti bawane apa? Ah. Wis ora apa-apa, santai. Tak goleke butono. Ya. Kurang dhuwur. Geduwuren. Geduwuren sik. Nek biasane iki nek gamelan kuwi ora laras didedek. Sinawang datang boseni. Ora. Iki gandrung apa? Gusti Putri panjenengan niku jejering wanodya. Ya seneng. Garwa patih lho jenengan Iki niku. garwa patih. Sini. Ketang-ketang kula kan penjenengan lho Kang Mas. Sini. Kula pengen nggandang digrayang. Iya mengko sithik ya aku tak siram sithik to. Terus. Nyawang. Wong bagus. Wong bagus geleman. Aleman kok geleman. Lah tok mesak. Oh, wis ora apa-apa. Ngenonani. Ah, kuwi. Rakasata. Pak Basuki lenggah ana ngajeng kae. Kendhalu Pak Basuki. Wah. Oh, ya terus. Rakasata lakonane. Loh, Gusti Kakung. iki tak tinggal pirang-pirang sasi kopi damburi. Mereka cundrek. Oh, lah. Cundrek. Nggih gamanipun wanodya. Oh iya. Oh. Kaya mat-mat temen jeneng wong jenenge nganggo jepak barang lho jenenge. Anggar aku hetok nyawang. Ya. Wong bagus bisaku gadang. Sri Tanjung. Injih Mas.
Nggo sikik to. Aja kesusu kaya mangkono. Wong wedok ora disentul wong lanang 7 sasi rasane kados pundi panjenengan ya mak ngertos. Lingsem lho, Di. Tonton para kawula kesemono, lingsem pun Kakang, lingsem. Kula menika sinten to Kang Mas? Sanes tiyang sanes kono garwa panjenengan Kang. Iya, ning aja ngono. Ha iki ganjele. Garwa Iya, ha iki panjenengan Kang Mas. Iya. Aja kaya ngene to diajeng. Mbok mlakune ra ngono tak jambak lho engko. Yen mati aku wis kurup angger tresna angger tresna kumbak jaga apa tembangmu mau lair tandesing batin tumrapun Kakang. lairing telusing batos kula tresna namung panjenengan Kang Mas Patesida paksa. Prasetyamu apa? Injih Kang Mas, nalika kathah blekang badhe tresna kaliyan kula. Nanging pun Kakang oleh pelaporane para kawula, pelaporane para Punggawa. Nggih. Yen to sak jengkaripun Kakang saka kepatihan iki Sila. kowe tumindak sedeng karo Seladigrama, ya apa ora? Kang Mas Pati, Piye? panjenengan garwa kula lho. Iya. Kedahipun panjenengan pitados kaliyan kula, ora percaya karo telik sandi, ora percaya karo mata-mata. Matane sapa? Nggih juru pamisepan iki panjenengan utus. Hop. Kang Mas Patesida paksa. Piye? Ing atase aku takon karo kowe lah kok malah memangan Energi kangge padu, Mas. Kang Mas Pati, piye? kula ki sak elek-elek dapuran kula, ya ora sembarangan lebokke wong lanang. Kula jenenge garwa patih lho. Ora percaya. Ing atase kowe tak tinggal pitung candra lawase kok ora gebok senggol karo wong lanang. Kula pancen pengen digrayang wong lanang. Ning ya ora Rasaku kan wasulan. Wong lanang aku ki duwe sabar ning ana watese. Kira panjenengan cengkeh. Aja mbok kira aku ki wong bodoh. Hah? Karo panjenengan Kang Mas. Ora satu-satu. Kula karo panjenengan tuh tresna kan panjenengan lahir kadosan terus batinku. Kang Mas. Kira panjenengan teko nyempalane dumateng jasad kula. Apa mbok kira aku wedi to? Kok doli tangis luwi ha? As. Jedor. Kok wedok mamakmu mok ora ngerti sing lanang nang kono toh nyawa lah kok kowe malah tumindak sing. Mas. Mas. Hah? Kang Mas. Coba anggap aku ki ora uwut. Kurang tenanan. Ben, Kang Mas. Menawi panjenengan sampun boten tresna kaliyan si Tanjung, kula boten menapa nanging Kang Mas. Menawi panjenengan sampun dakwa kula tumindak sedeng ngladosi priya sanes. Wanita ingkang lemah kula boten trimakaken Kang. kowe aja adol ngomong karo aku. Hah? Apa to? Dikira aku percaya karo Aduh. Hah? Jagat wasesane beko. Aja minta sogo aku 300 terus aku ora tega karo kowe. Des. Dosa apa kang tasan aku kudu nglakoni lakon. Garwaku sing tak tresnake dadi pengayomanku. Kang Mas. Saiki prasetyamu apa? Prasetya
rahasiamu apa marang aku? Yen to kowe pancen ora tumindak nista. Kang Mas. Kagem buktaken tresna kula kan panjenengan. Nggih tresnanipun Sri Tanjung kalian Kang Mas Pati Situ Paksa. Kapejono kula lila Kang Mas. Piye? Menawi menika dados renaning penggalih panjenengan Kang Mas. Nanging kula gadah atur Kang Mas. Mbok pilih pusaka ingkang tumawa wonten jaja kula mangke. Ing jaja kula ngedalaken rah lan getih menika nggondo arum ateges aku iku wanita ingkang tasih suci Kang. Endi ana getih kok gondo arum? Getih ki ambune ya bacin, amis. Menika benten Kang Mas. Menanging menawi getih menika gondo batang, gondo anyir, gondo badhek ateges kula wanita ingkang lemer, wong wedok sing geleman sing merucut pinjungan lados. Bukteke sumpahmu. Gustimu Putri. Gusti Putri pejel Gusti Kakung. Wis ben tumindahe elek. Yang perlu kowe dadi gantine Gusti Putri. Boten kemawon Gusti Kakung. Saderengipun Gusti Putri panjenengan perjai kala wau. Gusti Putri gadah piwelingan apa mboten? Duwe. Menapa menika? Yen to getihe kuwi gondo arum ateges Gustimu Putri iki pancen bener tumindahe. Apa sing tak tuduhke marang Gustimu Putri kabeh salah. Lajeng ning yen mambu batang nggih kuwi pancen no perbuatane Gustimu kuwi bener. Tumindakipun menika Iya. ingkang panjenengan Bener. nggih panjenengan mriki sing jenengan Sogowo pundinipun? Waduh. Lah iki bener karo ora tetep tengek ambune. Aduh, diajeng. Gondomu wangi diajeng. Oh. Wis rampung. Yes. Urip meneh. Duh Gusti. Mati urung wayah mati. Bojo kula niku pranyata durung wayahe mati. Kula nyuwun dipun gesangaken malih Gusti. Ketoprak apa Mobile Legend ngono kok. Ganti wiyaga Mas sesuk Mas. Angel. Sambungmu ora kutangi. Hah? Aku tangekno uripno. Oh iya waduh manja. Ya wis tak suwunke marang Gusti kowe urip meneh diajeng. Duduk. Wes ning nong ning nong ning nong nong nong. Mas. Enggak tak. Menika wonten lampahan menapa Kang Mas? Kang Mas. Pripun raosipun Gusti Kakung? Jebul kaya ngene wujude. Edan. Mbok sesuk dikerok. Kate runggut.